Apa aku salah yen aku cerita apa anane. Angel. Di motor sitok diuri-uri kayak bojo sitok ae mbah motor terus gak kabar selingkuh. Oke. Ya apa ya yang puji? Wes, bosen aku nang omah. Bo. Angel. Yang Arnendi. Yang Arnendi. Lunga. Lu Arnendi. Lunga pokoke lunga bosen aku nang omah. Walah, ya wis lah. Aku cuman ngelingke. Nek kowe meh ninggal aku ora apa-apa. Tapi aja getun lo ya. Nek awakmu ora entuk sing sabar kaya aku. Hutan tangisi hati. Sik, omong apa sampean mau? Lah mau kuwi lho. Mbok kira ki aku lunga nang ndi to, Mas? Arep nang ndi? Aku ki arep nang pasar, nukoni sampean sarapan. Lebih to makane. Mantem sandal. Yang ojo yang. Kula neneng ratan nututi kadal. Isu-isu urung sarapan wis diceceli sandal. Nyapa kare be? Kok kurang-kuran. Wah, tak omongne bojone be. Yuk Deno. Enek apa, Lek? Lepe nanti. Kerja. Ini sampean tak kandhani. Enek apa to, Lek? Nanti lek be. Kerja. Kerja apa? Wonge ngono tak mung ya ora ati. Wonge ngono gendaan. Ih, masa. Halah ya melu aku lek gak percaya. Mas ya bojoku elek, Pak. Apa enggak Wes tak sayang? duduhi ayo. Yo sak melu sampean ya. Ayo tak goceng. Kalau gak percaya deloken kalau. Iya, Lek. Ayo mudhun kene. Dirindik kok kene. Oke, Lek. Sopo kuwi, Lek? Piye, Lek? Wes sikat. Sikaten. Oh, mbek sopo kuwi? Wah, apa to ki? Oh, Sayang iki lho sapa? Iki lho boneka iki lho, delokan to. ya ampun. Salahku tibakno ki mau. Walah, boneka tuh tiba iki mau. Walah. Lah Lek Din lho. Ngono kuwi iki diomongi wong aja langsung percaya. Didelok sik buktine. Kediri kutane bukti lan nyatane. Ngono kuwi aja terus ibaratnya kayak jagung kutul jagung. Ngono kuwi ya kayak jagung dioncai sik apa to sebenere. Dadi wong mikir. Iya ya. Ya ora apa-apa wis. Aku salah paham karo Iya. sampean. Wong aku kerja ya kanggo awakmu ngene iki. Alhamdulillah aku ndek bojo. Iya. Sampean. Iya. Mas tenan to sayang mbak aku. Sayang tenan. Kene iki sampe joger walik mleding jengking ya kanggo sapa? Ya kanggo sampean. Bruh.
Sopo sing ngomongi ngene iki mari kacau niki? Lek Den. Salah iki aku. Kacau iki. Weh, kurang ajar weh. Dek, Apa? aku arep konsultasi karo awakmu. Apa? Aku iki pengen ngopeni ayam. Ayam. Lho, yo apik. Kena mbok bisa pensiun. Apik iki. Kenek kuwi kok. Terus ayame mbok gawe piye? Nah, ngene. Aku tuku ini cilik udah, Ah. terus digedhekne. Yo. Wis gede, Ah. dol. Heeh. Nah, ayam iku dimasak. Hmm. Terus kaya sing nek toko-toko kae diweki bumbu. Oh, masakan ayam iki. Heeh. Tapi nek bahasa ayam, Wirnorno. Yo kok iso reno-reno. Lho, kae neng Jepang kae ayame budek-budek. Lho iso nyapu kok budak Lah, kayak ayam teriyaki. Lah, mosok ndelok oi, ayam. Berarti ayamnya budak kuwi. Budek. Nek Indonesia dablek-dablek kaya kamu. Ngawur ya. Kuwi ayam apa kuwi jenenge? Ayam geprek. Geprek? Heeh. Digepreki. Oh iya ya. Sing Kan dablek. ditutuki kae. Oh, Buah-buah kayak jenenge yo, geprek. yo. Iki enek-enek Lek. Apa? Makanan bahasa Inggris. Lho, apa? Chicken wing. Iki apa iki panganan iki? Lho, Kowe gak ngerti. Karo. panganan ku ya. Heeh. Kok digoreng, Heeh. terus diweki bumbu, Heeh. enek dipangan. Lho, saya to chicken wing iki apa? Kowe gak ngerti apa? Karo. Wes ngene tak duduhi. Heeh. Arteno dhewe-dhewe kok. Chicken itu artinya Apa? ayam. Chicken ayam. Hmm. Terus wing. Ono pikiran dhewe lah. Lah wong arep mangane mbok kon mikir koyo sekolah ae. Ya kudu to. Pengen enak. Yo sesuk tak praktek nih aku tak golek apa referensi. Referen. Oh, referensi yo. referensi. Tak golek wis sesuk tak masak. Yo. Wis. Kapan masae? Sesuk. Ya wis aku tak dolan nggonamu. Yo. Golek kanu tak duduhi. Yo. Tomorrow for sure. Jajal resep Lekden iki. Chicken wing. Iya ya, yayangku tak celuke. Yang, sini yang. Dalam ya. Rene lho iki lho. Enek resep anyar. Apa yang? Chicken wing. Nama nih. Enak, ayo makan yuk. Ayo. Yuk. A few moments later. Oh iya. Lek wedding lek cerita arep ge chicken wing. Wis tak mampir ya. Sapa ngerti kok oleh bagian. Lek. Mlebu ae. Lek. Lewe. Loh, ya kok padha turu kabeh iki piye? Hei. Hei. Loh, iki kok padha semaput. Apa neh iki? Iki lek gara-gara salah pengertian dhewe ngene iki. Chicken wing iki. Aduh. Apa? Iki lho. Piye iki? Lho, apa iki? Digodho. Ora iso muni. Oh no. Atasi ora wae. Ya iso to, panggah cah pinter kok kene. Wow. Gak kenek wae batu. Obeng ndi obengmu? Obeng. Heeh. Kurang di. Sing anu lho. Menyempur kembang lho. Oh iki wis enek. Iki jenek cilik. Ya wis, cilik. Cilik. Iso apa ora? Sik to angel iki. Ngopo lek? Iki lho menekne iki lho. Gak kena pasang baterai karo gak muni iki lho. Oh, jejer-jejer ngene. Gak kena pasang baterai, gak muni. Tak dandani iki. Iki. Ndelok. Lah iki lho rangge baterai lek. Iki ya gur dikene tok. Lho. Lho iya ta. Iya Aku lek. Koplak kok gak baterai iki. Kok piye lho iki tak kira yo nggih batu. Lho kok pinter ngerti men wae. Iya ta. Kok iso aku magur kok ngene iki. Aku denane nang ndi lah aku ro magur denane ngene iki. Lho nang ndi ya? Kowe denane seminggu tuku mie do wong loro ta? Iya ta. Yo. Tuku mie ndek sandik masjid pojokan. Iya ta. Yo. Tuku mie loro Heeh. ngombene es teh. Heeh. Yo bener iki. Sitok sedotan ijo.
Sitok serutane abang. Ngerti ya? Kok gur kuwi tok. Bayarmu piro aku ro? Sing bayar sapa jajal? Sing bayar lek Den ya. Heeh. Piro Duwite 20.000 mbek 5.000. Bener. Disusui 2.000 betul. Cocok. Lho, lha kowe kok dukun saiki? Lah kok dukun sing bakul mi lho, aku. Oh, anjir. To Barb, if you are just joining us, penalised for an incident this morning with Paul Espargaro. He was 10th on the grid. He starts now from the back of the grid. The moment of truth is getting closer. No.